lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, Salam salim apa? dulu masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas tadi saya telat terus ya kaya wong nggak para bisa tamu ki salim dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae oh nggih. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mangke lek mboten salim jenengan, mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar blas niki ora sopan kabeh iki. Iya. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan bangane. Iya. Iya. Apa? Nggih. Sensitif kabeh. Kanca-kancane meneh. Ayo sing tak critake mau, Mbak. Iya. Lah nggih, jane nggih tasik timur-timur sedaya lho. Kok wis sesideman. Lek sesideman niku le nyimpen dhuwit didekek nggon pusaka-pusaka. Sing kandhani bojone iki, aku nek karo walat ki ora percaya. Iya. Terus iki salam santun saking Mbah Lurah Kuningan Blitar. Oh nggih. Nyuwun tembange Gubuk Asmara. Wah, Gubuk Asmara. Alhamdulillah pamundutannya banyak sekali nggih Pak Dalang. Nggih. Mas Dalang. Oh, badhe nderek ngregengaken swasana. Oh nggih. Arep nderek beksa, Mbak. Nggih, Joget. nggih. Iya. Nggih. Iki maringi Cehna Tresna 100.000 alhamdulillah. Tak dumke kok. Iya, bawani, Mbak. Nggih. Nem jiro lu. Wong kok mbiyen pisanan ketemu nganti sprene ajek alus lho. Nah, lha nggih. Mbak Lintang kuwi lho. Iya. Oh, beda karo iki sing gedhe mangane iki. Anggere man sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Wah, jan selalu. Nek Mbak Lintang ki maksude ki karo wong ki nuwun sewu. Digawe supaya wong ki jagongan ki supayane lega. Iya. Supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora, Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Ana iki to. Oh. Sapa? Via. Man kae dememeng ya dememeng kono. Handerek sang baki pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bendera terus kayungyon Kono gek diucuk. Napa Mas Dalang? Ora kowe rokok tukang operatore. Iya. Gek diutut aku agek bolong sih aku. Iya. Iya. Selendang kuning kang saking ukir Swara kurang. swara kurang permono ing wasis anggun
jereng gincangake alis Kongke Mbak terus tresno sesideman nyuwun anu Mbak, keterangan Mbak. nggih Sampeyan ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso kemlemet alus ngono kuwi lho. wah lan apa kula niku namung nganu ngeremus kencur Oh kencur. nggih Oh cocok. itu kuncinya Mas Nggih. Dalang Oh ya ya tak cobane sesuk Mbak. nggih Oh. kencur tok tapi jek kurang Lah napa karo apa meneh? harus ada yang menyemangati Oh. Lah sapa sing nyemangati sapa? tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman Oh, nggih Pak Sigit sing nyemangati. Iya. Apa-apa? napa Sing ngendang elek lamine. Mula kok suarane iso halus, Mbak. Oh ya iki tak nek ngene iki tak saranke sesuk iki rak jajanane akeh banget kok sing digawa kuwi ciki-cikian. wah Mula suarane ora iso halus. Pasar banget. panjenengane kok Mau dipisah-pisui dalang bagus ora. suaranya Dalang ora kajen ya lagi aku kan. Sesuk takon sangu kencur sak kebone. Iya. lek mamah ki lho piye wingko Ora. Aku wis nggawa mesin giling kok. Penak Mbak Irama semen iki sedengan dadi ora banter banget ora kerindiken. nggih Oke ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah guyub rukun semangat nggih Bapak Ibu panitia nggih. Yang sudah membantu memeriahkan juga Nggih. Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ora iso kepenak ning luar kene. biasa sekali. Iya. Matur nuwun. Ki pamundhutane akeh banget monggo hawane sumuk banget iki, Mbak. Wah lah nggih. Dikancani- Nggak apa-apa, biar semakin semangat Mas. Iya. Nggih. Aku nek ademi malah ora iso mikir. Kaku nggih Mas. Kaku tur ilang. Kok hilang? Ilang kaya apa inisiatif iki kaya Wah. pemikirane iki tak ilang. Oh, jenengan lho. Lah ya aku, iya. Heeh. Nek biasane anu, sinden alus Napa? kuwi sinden alus ki pasangane ya sinden sing ora alus, Mbak. Oh, ngoten. Saiki coba sinden alus ditrukke sinden alus ben arep dadi apa. Oh, nggih nggih nggih. Kancane Sinten? sinden saka Gunung Kidul ya, Mbak ya. Oh, nggih monggo Mas Dalang. Padha-padha aluse. Iya. Saiki wis rada ngronjal, Ding. Mbak alus danten lho, kula lek mresani Oh. mbak-mbaknya. Lah nggih to, Mbak nggih. Oh, alus-alus cantik-cantik semua Mas Dalang. Yo kapuan. Yang mana Mas Dalang? Niki Mbak, niki asmane sapa bisa sampe. nggih. Wong mbiyen ya wis tau ketemu. Kok mboten semarap lho sindene dhewe? Ya men kenalan karo sampean ngono lho, Mbak Oh, menawa. nggih. Mbak yang pinggir sebelah kiri. Sebelah ini, heeh iki Nggih. sing cilik Mbak, dhewe lek iki. duding jenengan iki lho Mas Dalang. Nah niki. Monggo Mbak mic-nya. Iya. Nggih. Sepate apa, Mak? Anu apa jenenge? Turun aja ya, turun. Turun aja. Sepot kok turun aja. Sepatnya ya. turun aja. Anu sampak, Nduk. Oh iya. Suwe ora ngunekke. Iya. Ya, Selamat malam. selamat malam. Ah, Iya. Ya halus kene iki, Mbak, ning gandeng karo Mbak Buyute iki di kegulang ilmu. Iya. apa? Napa? Niki nek wayangan melu aku mesti diderek karo Mbah Buyute. Wah, iya ta Mbak? Iya. Niku kodame kula. Kodam sing wis mawujud. Nek aku ora diderekke Mbah Buyute iki, olehku suluk kacau. Oh, Iya. berarti setiap pentas Mbah Buyute diajak. Iya. Tenan to Mbak? Lah niki lho. Kok iki ya jenengan ki ya ngono kuwi banget to. Nek Iki.
Ora trimo. Saya Mbah Buyut. Mbak ora trimo Mbah Buyute dicecenges. Ora Sayangku lho. ngandel ora. Iya. Saya kendel. Maune halus dadi ngruncal Mbak iki, Mbak. Oh, cowoknya. Ya, bukan ya Mas Dalang. Iya, ya enggak, ya itu Mbah Buyutnya tadi itu. Mbah Buyut. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa, sugeng mirsani. Nggih. Kenapa niki? Ayo duduh apa ngopo ngono. Oh iya. Duduh ya apa? Ora ono sukete kene iki kok kon duduk. Soket apa to? Duduh ki maton ki lho Mbak, nganggo gathol ki lho, sukete sing do nyerongan Oh, di ngano. Dicabutin itu. Dicabutin. Iya. Oh, kalau di Jogja bahasanya diduduk. Heeh, duduk. Oh, gitu. Dicabutin Kalau di sana Mbak. apa bahasanya? Apa? Kalau di tempatnya Mbaknya bahasanya apa? Kalau di saya itu diaret. Oh, diaret. Di ngano dibacoin. Oh, Nah, iya. dibacoin. Dibacoin, anarkis sekali ya. Bahasanya orang sini ya gitu. Oh, gitu. Orang Kediri. Ya. Orang Kediri. Oh ya gitu ya? Iya gitu. Ya berarti- Lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim Oh, ya, salim. salim Lah dulu. masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas, tadi saya telat terus Ya kaya wong nggak mara bisa tamu salim ki dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae oh nggih. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mangke lek mboten salim jenengan, mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar blas niku ora sopan kabeh iki. Iya. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan bangane. Iya. Iya. Apa? Nggih. Sensitif kabeh. Ini lagi PMS kabeh sindene iki. Sapa sindene? Sensitif. Nah, makanya Kaya- jane iki ora pareng dijarak ya, Mbak ya. Kaya isih produktif. Ngece. Tembange bar slendro pelok. Oh iya. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresna. Mun aku ora tak tinggali tak gowo. Oh. Iya kamu Eh. itu bawa cowok. Iya. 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 Ora usah diumuk-umukke. Ora umuk aku iki. Wong aku tahu tak umuk-umukke ya ming pira wene kok. Sekali to, Mas. Iya. Heeh. Yang kemarin Ora, itu. ora. Biyen. Oh, lah aku gawene ya cetan loh, Mas. Hah? Cetan, saling curhat-curhat. Biasa sesama cewek ya, Mbak ya. Yang dulu itu Oh, ya. yang dulu itu. Sido to, Mbak. Loh, nyapa tuh ora sida ki? Ambo ning sedilit to. Jane iki nyapa ya? Ya bek menawa dia itu melihat dari live streaming ya, Mbak ya. Mau Kono. disapa? Mbok ya disapa Disapa dulu. Mantan kandung ya. Ya ora apa-apa. Nek arep dadi bakul wadi ora apa-apa.